Nun sewu makaten ingkang nembe kasebut saking Ketawang Puspawarna dumugi ngantos Lenggeran kanthi piringanipun Lenggeran eling-eling Banyumasan dan ngopel buanter banget ya. Nanti belakangnya ngarang ini ya. Nggih, mugi saged damel renaning penggali panjenengan ing samya mriksani sedaya Kakung Sumawana Putri. Mbok bilih wonten kletanipun nggih nyuwun pangapunten. Wonten sasmita saking Bapak Kyai Dalang. Kyai Dalang. Sinten nggih? Bangun Sukarso nggih. Ngancik adicara Nadar Kaul. Dumateng ingkang kagungan dalem nggih. Napa? Ingkang dipun kawula sing penting niku. Kakersa minggah wonten panggung. Nah, kula bali ingkang dipun